Halo, assalamualaikum, Ma. Halo. Waalaikumsalam. Mama tangi turu. Ora bermaem. Oh, mau senam, Ma. Ora tenang mau udan. Loh, mau udan toh? Udan no awal subuh kok. Aku tangi pokoknya nginteng jopo ki udan ya. Berarti orang ning terminal. Ora. Ora. Dari udan tak berangkat yo ngono yo wis to yo. Yo ora ning terminal yo ora senam kene. Oh, lagi Ibu yo ora ono senam iki. ning gone terminal. Udan, Iki wis ning pabrik kok, Ma. Wis ning gawean. ngerti ya. Pati-pati telepon kali sing pabrik. Ngabarke Mama. Hah? Ngabarke Mama. Lah iya, nek ning makan aku ngerti sibuk. Ngopo wis awan wis turu? Heeh. Kok dengar Lah. temen bojomu. Heeh. Anu mah ya, sesuk ya. Heeh. Sesuk. Sesuk wae. Hah? Besok balik kerja. Ya ning mamah ra. Berarti itu dino apa? Senin aku kan pulang. Berarti Kan aku pulang. balik sesuk. Tak kira Selasa. Waduh. Senin. Lho. Ya balik jam piro? Lah, mama balik yo biasa tuh. Di Pekalongan Indah jam 6 nyampe sini jam 8. Ya wis, Aku ketemu kowe. Aku balik kok. Kowe engko. Ya orang aku suka Pekalongan wae. Oh, Ya mengko yo ora apa-apa to malah beneran. Aku kan ngomong sampean sih, aku Senin balik. yo kan yo kangen apa? Lali. Tak kira Selasa. Ayah ngarang ya. Aku balik Senin. Yang kok mah tak usah ake yo, yang aku nolak tuh aku tak teko. Yang orang nolak tuh yo, wong aku yo wis nginep yo mas. Tanya aku teko mama gaji kok Pekalongan tak apa to. Yo ora apa. Ngono yo. Waduh, pikir aku sesuk. Besok kan Selasa toh, besok Senin. Aku kan berarti Senin isu. Siap-siap. Aku Senin Aku wis dewe. Senin ki aku wis mlebu esuk apa? Senin lebih isu. Iya. Iya. Aku ki berarti Senin isu. Ki wis siap-siap. Iya, lek aku marane mama yo ora iso. Ora sono. Ini yo ora apa-apa. Ora iso ngilang. Ora apa-apa. Apa ya? Ya ora apa-apa ya. Yo wis. Ya. Lah mau ngapa kok turu duka siawan kuwi napa? Apa kangetan udan? Ora ngerti. Jam 10 lho kok tumben men. Jam 10 apa, Mak? Lah kan mau kan sing terakhir awan. Oh iya ding, heeh. Alah, Masa sing awan ora aku ngebel kan 2 kali. Itu Iya. jam piro? Aku ngebel tangi pertama ngebel sekitar jam 5:30. Iya. Itu. Terus ngebel meneh. Sekitar yo kurang lebih jam 10 lah. Kok suaranya sih koyo nang sebelah sing itu. Iya. Iki tak katane. Iki turu. Yo ora apa-apa. Jam 8 koyo emuran. Jam 8 lho yo. Aku sampai teko lah kok bojomu rak sholat subuhan. Ora. Aku dengaren ora sholat ora eman-eman.
keselen Apa kelon? keselen keturun. Iya kelon berarti ya. Kelon piye aku malah apa blojoi remason awak. Dunia kenen. Ya to itu. Lah bar keloni kan dunia remakson. Itu panas Pak. Ya ora apa-apa. Ya. Ya wis. Sehat-sehat Mama. Amin. Yo. Selain bersyukur ya Ma. Ya sayang. Karo dibantu. Berarti ki berarti gua aja teko iki. Yo. Pulang kerja. Yo. Ya sayang. Karo dibantu keheningan ya Ma. Iya ya, iya. Ya Ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah. Yo. Sayang.